Angge ado sung sate to, Den. Mriko iki pura sane, mriko iki kadipaten sane kraton. Oh. Lah iki pujangane mriko ya Rangga Panambang bisnis. Waktu waktu perjuangane Pangeran Sambernyawa dheweke kan Pangeran Sambernyawa gadah prajurit Kawandasa jenenge. Ah sing mandhegani dhewe soyan aku ana kamuktene kuwi cajak mukti Kirangga anu Ki Kudana Warsa. Aku ora bakal nalekke lelabuhanmu. Kasunyatan kan bareng Pangeran Sambernyawa jumeneng dadi Kanjeng Gusti Pangeran Adipati kan nggih diangkat pati diangkat pujangane. Wonten sejarah nglaroh tekane Nambangan niku sih jeneng prajurit Ki Kudana Warsa. Pangeringan-ringan iki kelingan joro-joro sing pun sedo. Terus mereka mak nyut ngeten anu sajerasa nek iki di anu kok dibayangi simbok. Lah kula ngancane matur ta kula ngancane kelingan iki. Nate kula matur. Pihak Mangkunegaran utawa Pemkot kaya calon temen munggu gugu karepe. Yen bab aran jungke ngalor iki lho. Iki nggih. Angge niku kula judeng yen. Niku kula kelingan pitue ana jane ana gandeng canenge sejarah Mangkunegaran, prajurite Gusti Mangkunegara utawa Pangeran Sambernyawa. Kan kersane mriki kan beda karo kersane Gusti. Mati ana dalan nganu. Kula ngerti kijing pitu enten lho ora ngono. Sing wedal sing anu mriki klinik bersalin mboten terus lore kuburan. Disenu yang liwat ngalor niku iki kuburan. Sane iso dijeki omah. Yang mboten kleru nggo toko. Mburine iki jeng kabeh 50 ana. Niki mlebet sejarah Mangkunegaran, Mas. Oh. Ah, ngomong kan mboten anu lah yen terus kula mikire mriki ngaten. Lah ngono kok iso ngarani iso ngemasang cagar budaya piye? Nate tak lu matur sani nge nge umah kali nge cuci motor depan sani nge mboten mertamu terus ngalin ngalor tekane konser terus tekane Purwosari niku so nate lu cerita tentu tapi kasing gula yang ngoten ya wis yang perlu pemukanu kan surah ngawam yang perlu ya lu jin Mangkunegara atau orang ngerti tak kau sih ngerti kan jadi sejarah generasi saat ini orang ngerti jadi ngerti terus ini loh sejarah perjuangannya Pangeran Sambernyawa.